Iya. Masuk. Hey. Ayo. Lagi. Soha. Kipik-kipik. Wara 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 wara. Gini ya. Amin ya, Mas. Warungnya dibuka. Ditoto sendok cangkire. Panas kebul-kebul. Nyambet tenang. Wedang rondene. Wandang remang-remang. Manis-manis. Melayani. Sampai lengok kotrok. Sing dipikir yang mesti Pak Harno. Gawe bingung hatiku, lirikane duaku, gawe riang awakku. Iki piye, iki piye, iki piye. Setir lengok kotrok, sing dipikir yo mesti Pak Harno. Monggo Pak Harno. Semangat. Ipik-ipik. Muter, Pak. Warungnya dibuka, ditoto wedang cangkire. Panas kebul-kebul, nyambet tenang, wedang rondene. Wedang remang-remang, manis-manis, melayani. Setir lengkap kotrok, sing dipikir yo mesti Pak Harno. Esemane kakule, gawe bingung hatiku. Lirikane duaku, gawe riang awakku. Iki piye, iki piye, iki piye. Setir lengok kotrok, sing dipikir yo mesti Pak Harno. Meneh, Pak. Lagi. Ipik-ipik. Terus. Semangat, ipik-ipik. Goyang. Warungnya dibuka, ditoto sendok cangkire. Iya. Panas kebul-kebul, nyambet tenang, wedang rondene. Wedang remang-remang, manis-manis, melayani. Setir lengkap kotrok, sing dipikir yo mesti Pak Harno. Esemane gawe bingung hatiku. Lirikane duaku, gawe riang awakku. Iki piye, iki piye, iki Iya piye. piye. Setir lengkap kotrok, sing dipikir yo mesti Pak Harno. Alah setir lengkap kotrok, sing dipikir yo mesti Pak Harno. Nyamu Pak Harno. Oh, bojoku sing ditimbali. Inilah kontak batin yang luar Coba biasa. coba Wah, coba alah. maju. Iya, kita saling memikirkan. Coba Loh, toh, ya Kek, coba kayak maju. maju. Oke. Wah, Oke. iya. Iki pinangka iket Iket biru. biru. Oke. Oke, Iya. kene maju maju maju. Nah, Oh, iya. monggo-monggo niki. Batin Nah, Bun. yo.
Mbak Vera. Mbak Vera. Ya, monggo Mbak Vera niki. Maju kene tak gojeke, tak gojeke. Perwakilan saking Panti Jompo. Weh. Wong ngono kok jompo. Nggih nggih. Nah. Mbak Uli. Mbak Ulin. Mbak Ulin. Nah, nggih. Nah. Mbak Tanti. Nah. Anti gumun penyanyi untuk PKH senenge Mbak. pon. Mbak Tanti. Mbak Tanti. nggih. Heeh. Lah iki aku nggih. biru lah. Sing biru nggih. Biru biru biru. Nggih. Ya, Nah. aku biru. Nggih. Woi, Oh, wah. sing biru sik tambahi 10.000. Aku biru ya, Mbak. Pak, lah kula niki wae meng Ngop. biaya iket. Lah kula le nyambut gawe nek. Dalan nganggo dalan apa-apa nganggo Kuwi mau dalan. entuk piro to, Pak? 50 ning jariku opah iket. Lah ya anakku biru nganggo tambah 10.000. Kamu adalah suamiku. Iya. Oh iya. Tugasnya suami menafkahi Istri. matur nuwun sudah menafkahi. Ayo ya Mas Bali. Yo, Mas. yo, Bali. Matur nuwun Pak Harno yo bareng-bareng yo. Matur Matur nuwun, nuwun Pak Pak Harno. Ya. Aku entuk double. Aku entuk tambahan 10. Sender lengo potro. Ora kebagian ya ora apa-apa. Lah kok mutung lho. Kudune kan liriknya tetep senterleng apa, Tro? Sing dipikir ya tetep Pak Harno. Ngono kuwi mesti entuk tambah 10. Iya. Apa tegel jenengan Pak Harno? Wah, Sido oleh 50. Bojoku. Pegatan. Wah. Kok langsung pegatan lu ngene dhewe ngono. Ora pisah ranjang. Wah. Bojoku sing bagus. Ah, ro elek ke wis ben. Wah. Trimo ora omah-omah aku nek wong lanang ijo ora gocek blas. Iya Lha wong lanang ki nek entuk kaya broke sing wedok. Ah ngandel timen. Butuh ronda, butuh rokok ngomong. Oh iya ta. Sik. Iki apa? Iki fakta. Kepiye. Piye ceritane? Heeh, Lha ceritane. yo bener lho Mas Rohman. Lah iya. Bojoku nek entuk kaya ki tak jaluk. Lah iya iki lho Butuh iki lho. rokok, butuh rondo Fakta. ngomong. Ngomong. Aku ki hasilnya gede. Gede. Mosok bojoku nganggar aku reader 8.000. Nek kaya ngene iki penembak jitu iki reader. Iki pembalap iki reader. Oh iya. Kowe kenah merek kathok to kok. Wis ganti nggonku ihing. Pak Harno Pak Harno matur nuwun berkah barokah rezekinipun. Amin. Mugi-mugi sansaya sukses. Nggih. Idolane Wah, kanca-kanca. tenan luar biasa.